weton kanggo tambah bingung. Yo mas lama yo do wong prawira, wong prawira pancalan labu negara. Eneng eneng wong eneng abali yo maning eneng ono wong ore bali kodonya gones. Jane bejane sing sabar narima ati kudu eling lan waspada lakonono sakabeh perintah sing kerana sakabeh larangane Gusti Allah maha asih mring kawula tanpa Islam Kristen Katolik Hindu lan Buddha kapercayan anane Kang Maha Kuasa Gusti Allah Mahawika Mahawika aja wajan maring liya prapribadi sowanan kawula Gusti niat bakti miturut kaki saben waktu atur sembah. Yo mas gunis ramah kaya ngapa kaya ngapa kagawe lara asmara eling gendres lewasa solae plekulung dilancipi najan murung tau dicipi suling mulung cangking aneng wang medati sinaragan aku dewek dengan ramah ramah maneman bisa jake bisa jake wong lanang gede kayane keling wolong cangkengane wong beda sinaragan aku dewek wong dadengan ramah ramah gendes lumasa solae abang biru anak ijo ne aja dikaku anak bojo gones maneman
simring kawula tanpa pilih. Islam Kristen Katolik Hindu lan Buddha, kapercayaan anane Kang Maha Kuasa Gusti Allah Mahawika, Mahawika aja wadan marilia prapribadi sawanan kawula Gusti, niat bakti miturut kaki nenek. Kita pacaran lah.
Prawira